irah-irahan ujian dening Sri Adi Harjono. Kacarito Pak Kukoh warga desa Tambahagung durung suwe iki uga ketaman musibah. Omahe ludes kobongan. Wondene jalarane mergo ngobong larahan ing wayah bengi. Gak oleh ngobong larahan mau. Cedak gamblok pawon lan ora ditunggoni. Satemah saking gedene geni nganti mremen tekan omah. Kang temahane terus dumadi kobongan kasebut. Saat temennya waktu kuwi tonggo teparone Pak Kukoh uga wis padha tetulung. Saiyek mandang gawe ngirep mubali geni. Ewa semono sarehna omah gebyok sing gampang kobong. Lan saking gedene geni mula entek-entek ane meksa ora ketulungan. Masyarakat desa Tambahagung kono rasa kakulawargan lan semangat gotong royonge gedhe. Mergo saka kuwi Pak Kades tumuli matah kaur kesra supaya ngimpun sumbangan saka warga liwat RT lan RW. Sumbangan kanggo mbiyantu gawe omah Pak Kukoh. Sauntara iku, Witri anake Pak Kukoh, murid kelas 6 SD Negeri Tambahagung, dadi semplah atine. Kaya orang duwe pangarep-arep bisa urip kaya kanca kancane meneh. Buku, seragam sekolah, sepatu, lan sandangan padinane katut kobong ujian USBN. Wit, kok nganti meh seminggu orang mlebu? Mengko kowe rek kari mulangan. Iki wis arep ujian lho. Sing semangat. Galo, kowe entuk bingkisan saka kanca-kanca. Aja semplah atimu, Wit. Kowe bocah pinter. Gak apik bebudanmu. Kanca-kanca sak sekolahan lan bapak ibu guru kabeh padha melu prihatin. Panglipure murni alus sareh. Sanalika Witri malih sumendal atine. Dheweke ngungun weruh kanca-kancane kang kono ta jebul padha peduli marang nasibe. Gelem gatekake kahananis yang prasasat wis ora ana ajine. Coba, kepriye kok ora? Jereng wektu-wektu kuwi, Pak Kukoh pancen dadi wong wis duwe ora apa-apa temenan. Apa meneh tumrap Witri? Jejer bocah kang uripe isih gumantung marang wong tuwa. Tundone Witri malih drodosan luhe. Sentrap, sentrup, nangis, tangis panelongso. Wit, nangiso sing nganti tuntas. Dimenplong, dadi lega atimu. Ujuk-ujuk, ono suara wadon ulem bareng lantu melunge, elus-elus sirahe Witri. Kawruhana ya, Nduk. Musibah iki minangka pandadaran utawa ujian kanggo uripmu sak keluarga. Ibarate palu mecah kaca, nanging palu uga mangun musi. Sawise Witri rada mendo tangise. Bu guru puji wali kelas 6 kuwi banjur lan mesti nangkup gambarane jiwa sing kuat. Kaca gampang pecah dening palu, nanging palu uga bisa mangunusi. Tuladane pandhe besi kae. Besi bisa diwangun dadi kapak
peso, gunting, lan sapi turute. Monggohin carane, usi diopo nganti mengangah, diman empuk. Usi mau banjur gemblang nganggo palu, diwangun, manut kekarepane si pandepsi. Usi diopo ngelan digembleng kuwi, upama menungso diuji uripe sarono musibah. Tumrap menungso kang kuat jumawani. Yen ketaman musibah, mesti ora terus pepes, kelangan dulu, lukro, semplah. Nanging ditompo kanthi sabar, narimo lan ngemungno. Nyadong paring pitulungane Gusti Karmurbeng dumadi. Amreh kabaring ngono daya, kekuatan kanggo ngadepi musibah kasebut. Kuatno jiwamu, sing gedhe atimu, aja pepes. Pangatage Bu Guru Puji mantep. Konco kancamu, bapak ibu gurumu, lan wong-wong tambah agung kene, padha nandukake asih tresnane marang kowe sak keluarga. Kowe wis dibantu gawe omah anyar, diwenehi buku, seragam sekolah, sepatu, lan sandangan padinan. Kuwi kabeh dadi bukti menawa kowe ora mlaku kaijenan. Percaya Wit, Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih tansah nyartani sak lakumu. Iya Wit, ayo gumregah bali sekolah. Imbuhe Azizah, Tata lan Murni bebarengan kaya kur. Kapetik saking Joko Lodang nomor 8 tahun 2019. Matur nuwun.